Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ndak pesan sapa Maida sing iki kita karo teng mriki. Oh nggih, kula timbali Tuhan Maida riyin. Ngapunten, garap kula wonten lapat militer. Garap kula pesen sumpa Maida panjenengan dingaken mlebet. Monggo. Nggih. Mbok Dinda, Mbok Din. Nggih, Bu. Tolong suguhono teh. Nggih. Kula pamit dateng kamar nggih. Nggih. Monggo. Kepriye iki nek? Nggih, kula kring promit. Monggo diunjuk. Nggih, matur nuwun. Monggo diunjuk. Tadi naskah proklamasi iki kudu ditindakake sesuk. Luwih becik kita bahas karo Jepang. Nah, kula nggih sarujuk supados Jepang mboten wonten salah paham. Kalau nggih sarep pindah, tapi ningalake tidak tanda para muda kita sing pengen sakniki proklamasi utawa para muda bakal tumindak, kula mboten setuju. Oh, dadi proklamasi iki kudu ditindakake sesuk. Bena para muda mboten tumindak. Nggih niku. Nggih, kepriye kita nggih naskahane saiki. Nggih pun monggo ngatur naskah. Kula enten kertas nih. Kepriye iki ngatur naskah proklamasi? Ini Ibu. Kepriye lek tak awal dhisik. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Nggih Setuju, kula setuju. Nggih pun, kula tulis keren. Bung, keren. Kula enten tambahan iki. Keren kula tasik nulis nih. Kepriye. Nah, kepriye lek tambahane dados mriki. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara yang seksama. Ben boten enten pemindahan kekuasaan sing sangat Nah, masuk nih. Yo. Kepriye lek tak akhiri dan dengan tempo sesingkat-singkatnya Jakarta 17 Agustus 1945 Wakil Bangsa Indonesia. kula dados tulisan. Kula sarujuk. Yo, silakan tulis. Nggih, Alhamdulillah naskah proklamasi sampun mantun. Mugi-mugi dengan ini bangsa Indonesia seperti kita. Amin. Assalamualaikum. Atur, buka lawange. Nggih, Mbok. Wonten napa nggih? Napa laras garwa kula wonten ing mriki nggih? Nampunten garwa panjenenganipun sinten nggih? Soekarno napa wonten teng mriki? Lan Subarjo. Oh alah nggih wonten ing mriki. Napa kula saged pepanggihan kalih sedayanipun? Kadosipun sadya saweg diskusi sehingga mboten bisa dipundhawuhi. Menawi mekaten punapa kula dipunidini mlebet? Monggo. Kula pamit rumiyin nggih. Nggih, monggo. Oh, dados perebut garwa sanes wonten teng mriki nggih. Maksud panjenengan punapa? Maksud kula priyantun ingkang rebut Mas Soekarno saking ta kula wonten teng mriki. Ngapunten nggih, kula mboten nate nyebat Mas Soekarno. Saking piyambakipun nglamar kula. Ora ono paling sing gelem ngaku. Wonten pisan panjenengan ngandika makaten. Sampun mboten sae menika dereng priyantun. Kita sedaya teng mriki nembe ngrembak teks proklamasi. Menawi angsal panglet punapa kita sedaya sampun gadah bendera konjuk proklamasi? Kadosipun dereng. Kados pundi saran kula bendera kita sedaya nggunakaken lambang abrit ingkang melambangkan kawontenan bangsa Indonesia lebet mangsa penjajah. Menawi kula ngurun kabupaten Werna Petak kangge nglamunake kesucian bangsa Indonesia. Niki dipun minum, Fei. Nggih, matur nuwun.
Kados pundi menawi kaping kalih werni punika digabung ingkang nggadhahi jawi kekandelan bangsa Indonesia ngrebat kemerdekaan. Kulo sarujuk pindah. Kados pundi menawi kaping kalih werni punika digabung ingkang nggadhahi jawi kekandelan bangsa Indonesia ngrebat kemerdekaan. Kulo sarujuk pindah. Menawi mekaten kula ingkang badhe ndamelaken bendera kasebat. Ini kan teksnya pun mantun nggih. Karek diketik. Ben ndang mari bunyi diproklamasine. Bodin. Nggih enten menapa? Niki teks diketik teng Sayuti Melik saka Soekarno. Nggih, tolong kena teng Sayuti Melik. Niki. Nggih badhe kula tindakaken. Matur nuwun. Mugi-mugi kita sedaya bangsa Indonesia uga makmur lan adil. Amin ya rabbal alamin. Merdeka! Merdeka.